jamu jamu kodok keniran suwira katamu kamu bisa tadi pikiran kiat memandang anggap rangkap anggap rang liler si ngalopo kritaning ris sangarasaksa anaba amontap sarwi lumampat tanyakan yudam sampai kita napakatan sabulan lirgo jiwan sama masa masa baca kasulayan kones kones Rama Rama arani pasanawala ya teman anggap rang liler si kolopo kritaning ris rasa masa baca kasulayan Yo, hey ya, hoi, yo, awas, yo, yo, ah. Ya, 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 ho, ho, Ganes, Ganes, Rama, Rama, arane pasanawala, ya teman anggap rang liler si kalopo kritaning ris sangarasaksa anaba amontap sarwi lumapat tanyakan yudam sampai kita napakatan sabulan lirgo jiwan sama masa masa baca kasulayan yo, yo, ya, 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 yo, ya, yo, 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 yo,
jenit loloba wong mati ora obah yen ora mateni bocah yen urip golek duit ya teman anggap anggap liler sing lupa kridan tingri sarasa anaba amun sarwi lumapat nyeket-nyeket sampai kita dapat kapan samulan lergo jiwa sangu masan masa baca masulaya. Yang ada di pinggiran harap untuk berdiri, ke? Yuk. Nah, wayahe, wayahe. Penyurup.
nangis sajroning atiku nalika siramu apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi muga-muga pananggon ngombali bisa kumpul kaya te inguni jar